anak non ya, waktu mau terbang di dalam pesawat itu selfie-selfie, guyon-guyon, yang ada dalam pikiranmu itu apa, Mbak? Yang ada dalam angan-anganmu ki apa? Ya tak omongi ya. Wong kerja nang luar negeri kuwi ora angger-angger. Aja mbok anggap remeh. Aja mbok anggap kerja kaya nang omah ngono kae. Lah kuwi biasane kerja nang omah ngono kae ya, sak senengmu. Misal ya senengane pengen dandan ngene, pengen dandan ngono. Lah masamu nek kerja nang luar negeri ki ora oleh ngono ya. Babu ki ora oleh dandan ya masamu. Namanya kita babu ya babu kerja yang bener. Lah wong pas liburan libur ngono kae lho, kita nggak boleh dandan nek entuk majikan sing riwil ya. Dandane di luar rumah. Setelah kita keluar dari rumah majikan, kita ke kamar mandi atau apa, kita dandan, baru kita keluar bersama teman-teman kumpul ngono lho. Oh gak langsung saka omah, lah mangsamu kaya omahmu dhewe ngono